Koro bumi kaya dikenjat lemah bengkah mablah waki ulur-ulur ana lahar kaya kopar angin bebandengan tuyang samudra sumambrat ngambara waya yayang ngerti daratan sirnane pendhita wolawali repot cecaturan siring kawulan bangsane patut berkakang lemabang bledug lemah wungkul ketingal sinandu mawon wancinipun tengah dalu yana lelentang abya ring tawang sumunar anyuminaring bawana anyuminaring bawana tanpa kutu-kutu walang atoko datang ana alisin datang alisin ingkang kabyarsa mung swarane sang Parajonggo mangayuting diwa mangayuting jiwa menastane mangkono tunggal lakone ning siji papan panggonane kaya-kaya bareng akati dene kang sampun topo tarah brata sira kok banteng salira wonten erek-erek Gunung Indrakila ana Guwa Panaraga ingkang peparab sang wiku Begawan Ciptaning nggih Ciptaning nggih Begawan Mintarasmi dene di derekaken Ki Lurah Semar Sumawana Bagong. Lho, jenenge wong tapa? Tapa iku nampakno apa sing ditapakno lho? Kok sayang-sayange Begawan Ciptaning iki tapa nggawa gaman semono akeh. Lah iki mesine wong tapa iku pasrah. Mesine wong tapa iku apa jare sing kuwasa lho kok gaman bener to apa gamane dikoko kabeh dikek sandinge lah iki. Apa sebabnya apa sing dikanu sang iku Begawan Ciptaning Semar Sumawana Bagong ana sak jabane pertapan Yomintaraga. Sareng Semar ningali dateng darane tapa sing dijuluk-juluk budal tapa gaman sanupe pandhi lihat kabeh dikoko pandhi ketok pandhi suri kabeh dikoko apa nalare susah buntet nalare Semar nganti kaya wong bingung.
Perayaan ya ya kacarita ingkang wonten Gunung Indrakila Kilurah Semar Bandaranaya ya Bojogati ya Nayantaka Danyang Asmara Santa buka sampir wong buka manang gunung Semar sembung peteng marpadang barang sing angker bisa Semar dadi nang pambare barang sing singit dipas Semar dadi nang tawari wanyane dewa ngejawantah jare kondo ana Semar ya ana Bagong ana Bagong ya ana Semar lha iki apa to Bagong gedhe ala rupane ning glegak suarane iku Bagong marne Karjimah dol kaedah ya Wirya Diarjo ya Sang Hyang Wayangan pati Bagong itu nalika semana mundhut saka mrene kayangan dipuja marang Semar ayang-ayangane Semar ya ayang-ayangane dhewe digetak kanggo rewang ngopen kabeh ku lakon kabeh kono sabab sababe makane diarani Sang Hyang Wayangan laju posisi dibalas dadi loro iku ya bangun Adiwangsa mangkono dereng mangudas marane Indra dereng ateta kawijine lesan
Ponokawan kekali Bagong badhe matur Semar tunggal kanthi paring dawuh mangkono pangudas marani Deya dereng ngekon kawit dene ati ayo golek hiburan dhewe. Wong nderekno wong topo ya apa ora sahane. Ya nek daramu iki pancen sang tekad bondo iya. Masih bengi ya gak ngantuk, masih awan ya gak nuwe. Kalau aku lan awakmu iku gak di tujuan, tujuannya ngomong. Balik maneh kembang biru, balik aning mungging pager. Doro niki sumedya badhe tindak dateng pundi lan napa karepe. Doro kula aturi mut lan kula aturi tenggal lokar. Lembeng bunder kintir kali wong tuwa niki suta samubarange.
Tuya muluk monggo kundur dateng negara ya adil. Tuya muluk monggo kundur dateng negarane. Blembing bunter kinder kali. Blembing bunter kintir kali. Isin topo Sobarawirawan. Luli. Iya, pan Kirama para tuwa. Lah iki ayo rundingan kok. Rundingan apa? Ya ampun nak jenenge rundingan ku lak ono ae dadi rembug. Lah rundingan iki rundingan ngene ya, Mas. Daram iki sapa? Iya. Jenenge Begawan Ciptoning. Ana guwane guwa Mintanaga. Lah, unen-unene minta iku njaluk raga iku awak, njaluk nang awake ya apa besok Bu, aku dhewe kok dikarepno. Siwa, aku tak mangan mie dhisik kok. Mau dijak rundingan. Lah, ini. Ngene mo, ayo gawe panglipuran dhisik wandene. Ya apa? Iya ndara ana karepe. Lah awak dhewe. Oh iya. Nek wong apa iku nek tapak napa ganjaran. Lah ya apa? Mas Ahmad yo gak krasa luwe. Mas wengi yo gak krasa. Arep gak krasa ngampun. Iya. Apa sing dikarep? Aku dhek gak ero nak empuk karo dhewe. Aku dhek gak ngerti. Iya. Lah iki ana surat. Waduh. Iki ana surat. Sadurunge maca surat, ya. Awak dhewe iki sak rombongane padha ngatur kowe panuwun. Iya. Ingkang makarya yaiku nggone PT SGN Pabrik Gula Rembung. Iya.
Lah iki awak dhewe sak rombongane Setya Pamor, Setya iku ganti papaguyuban memuji. Olahe R iku rasa. Iya. Dadi kaya tasiyak omong-omongan karo Pak Ragemi jen Pak Ragemi lek kono kawan sabrange ya. Iya. Lah Rudi kan apa? Ngopi ta? Kok ngopi. Saya kira kopi kumangking. Jenenge tak takokno, aku Semar, sepeteng mar Padang karo karepe Bagong babak kok gedhe. Lah Pak Ragemi, ra iku rakyat, ga iku gelem mituhu lho. Ngono kok. Dadi rakyat iku gelem mituhu, iya nek sing penting guyub rukun. Ayo padha gotong royong budidaya ya apa isane golek sandang pangan iki gampang kaya ngono sih, Gong. Iya. Ha iya. Wong sogun dilawan. Iya. Lah iya. Ha iki nak tak terusno iki mang ya. Pagelaran wayang kulit selamatan Giling tahun 2025. Iya, Mo. Iki gilinge nek gak tanggal 14 dimulai nek gak kalau itu perkiraan iya. PT SGN Pabrik Bulog Rembung ucapan terima kasih kepada satu Bapak General Manager Pabrik Bulog Rembung jeneng tegese Jenderal Jenderal Manager iya. Sak rombongan dhewe ngatur gunging panuwun sapa mo manajere pabrik Bulog Rembung panjenengane Bapak Tites Agung Priyono iki. Oh Bapak Tites Agung Priyono. Wah piye aku mang nampa gunungan saka Bapakmu Tites Agung Priyono. Ketularan gantenge titik. Wah ya. Ya apa priyayi kaya ngono ganteng iki. Ha iya. Terus pan kira momang anu ta oleh apa getarane ta. Lah nek oleh sawap nek titik. Sawap oleh persen kok. Kok persen ya sih. Nah ya iki nak nomor loro bapak-bapak manajer khususnya manajer pengolahan. Oh, khususnya manajer pengolahan. Lan Bapak Dian Wahyu selaku ketua panitia acara selamatan Giling tahun 2025. Oh, ngono ya. Dadi 2025. Telu, semua panitia penyelenggara malam hari ini SGN Sinergi Gula Nusantara. Muga-muga ae mau jare Pak manajer mang sing taun tadi lek nekakno awak dhewe. Cak rombongan bintang tamune Mbak Probolini. Iki mang bintang tamune Pak Kajagus Kuprit. Oh iya. Nalika semono oleh-olehane waktu Giling iku 300.000 ton targete. Oh, muga-muga nak iki kliwati teko 300.000 ton. Oh iya ya, Mas. Eling kon sik lakon. Eling. Lakon apa kok? Lakon sampe kinten. Oh, pokoknya itu. Wong ngomong bener-bener blakrak kon iku. Elingku gak metu iku aku arep. Lakon dapur dan sing gundul iki kaya apa? Lho, iya kudune Dewa Sedana. Kumalane rejeki, kumalane dunya. Iya nak iki. Iki mah yo lakon jalukan. Wah, jan.
wis trep wis cocok muga-muga sakmarine dislameti yaiku pabrik gula Krembung ya jenderal manajere ya manajer apa ae tanaman manajer terus karyawane satpame sing kerja padha diparingi rahayu Gong tegese diparingi slamet anggone makarya mesine yang ngono nak muga-muga karo rewel wis kan rewel-rewelan pokoke rewel kok kaya gendhe ta Mas iki ceke lancar muga-muga anggone giring lancar randemene oleh sing akeh Allahumma amin iya muga-muga ya dandane nek sampe rugi tahun mana ditekano kok muga-muga amin bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah mesti kok kok la ya betul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah api enak wong nyebut elek opo kon nek nyebut ngene aku mung korok aku eling lakon dewa meral biyen kok apa warung gak cita diuntal kabeh diuntali kabeh ayo iso nyebut gak tau untal lho iya terus la ilaha illallah Muhammad Rasulullah gak cita diuntal klik oh iya eling aku iya nek la iki lah makane elek opo ya iki awak dhewe ya matur nuwun apa-apa anak iki makaryane nyambut gawe ya Dede Krembung kono nak iki yen iko teko tulangan di rehab ditadekno iki apa Nusantara iki dadi SDN Sinergi Gula Nusantara ya muga-muga lancar awak dhewe ya matur nuwun dene apa dia anak itu nek gak nakal seneng kan jare anak pola bapak keprada iku kacilik akas pokoke kacilik temene gak karon aku gelek dilokno aku meneng ae mosok salah jane aku apa gelek ngene Pak wong kaji kok soalan cekak jadi ngono ae oh aku apa cobaan kaya mekono ngono iya wah ya apit dilokno ngono iya oh menek gaya ngono mbok kate isu kok kowe kok lakra ngono ayo nah iki tak ulur kambang dhisik supaya kambang sekalane tekari seger warase apa maneh sing makarya nggone pabrik gula Krembung supaya pinaringan rahayu lijeng sing tegese seger waras slamet ya kana alang jawa apa ya karyawane ya mandori ya sindere ya pemetir kana pemetir nek iki jenenge ngali saiki adikmu iku ya ngali iku mang apa iya jenderal manajer maka iki ulur kambang iki tak kirimno karo Pak Kaji Ngatemo iki ya kaji tahun pira brakate Pak Kaji Ngatemo senane wayang iki aku kate ditangkap nak disanggupi panjeran yo nek panen mariki iya ya Mas terus Pak Kaji Jemain Pak Kaji yo maju Pak Kaji kaya rukune Islam anak sing kaping 5 nek agamane Islam iya terus Pak Kaji mericu tutu terus kaji oh Pak Gus mau mericu maka jineman ulur kaban
lambange tak kirana dulurku tak gitu lho. Bener Andro? Nggih. Oh iya. Kan kene man. Nggih. Niki kapanane awak dhewe duwe tanggapan nggih kono nak nggone ndi? Dongungal. Pedongungal. Kedongungal. Heeh. Lah iki 24 ana waguse mangyoan, tapi kaya ludrukan ngono. Nggone ijak-ijak. Nah iku mang timbukan lho. 24 main nggone ndi ya mau. Ki kono nak melok Sukodono masangan kulon. Oh, Ruwadesa. Heeh. Lah acarane bengi iki disiarno langsung YouTube. Secara langsung, di-live secara langsung Sugilar Channel, Bapak Sudarmaji, RT Tambakrejo hadir. Wah. Nggih, Tambakrejo nak, Tambakrejo kene, iya. Nah iki Cak Win. Tumapel Jolotundo hadir nggih. Matur nuwun. Nggih sedaya kemawon ingkang sampun mantu utawi nyetel pagelaran Ringgit Purwo mbok mening king dapel liburan. Heeh. Heki kecil Krian Abah hadir nggih Mas Heki. Iki gak iso disebut sijilan-sijine nak awak dhewe isone matur nuwun. Iki cek pos saiki Mas. Nggih. Oke. Lanjut. Lanjut. Nano. Nggih, matur nuwun. Bu Julaika iki aku krungu nek sing ngeder mengke. Iya. Iki awak dhewe ancene wong akas ya guru. Ya dalang. Dik iki laris pisan. Iya. Sapa? Iki adikmu. Aku balas ya. Ki Sarjono SPD. Wah. Sarjana pendidikan. Pada tak kepetipe nang biara lho. Lah, alamu kok dudu SPD mo. SDK. Hah? SPN. Ya nak, ya matur nuwun. Sak rombongan ditungoni bareng ana grewis sithik. Melok ning kesi. Ngajen wong duwe wayang ganti nak ngono lho. Iya ya. Lah nek ngono meneng ae kok dikaentose. Lah iya. Kok jower ae. Iki cek rada gayeng kok apa? Kaya iki nggone ageman pusaka Jawa iki. Diitung dhisik 5 teko mundur. Tak hitungane kok jadi jawab bareng goyop ya. Ya, wapan siap. 5 4 3 2 1.
Waduh. Kanjeng wedang aku banget iki wedang. Nggih. Monggo niki Wiraswara kula kok kepingin midhangetaken swantenipun Mas Aresa. Ya. Iki ana surat dengan hormat Ki Dalang Pak Gelar nggih dari sesepuh Mbah Takrib Aryo Tulangan minta gending biasae jula-juli pos. Nggih mangke nggih katun-katun nggih ya. Pun niki jane jula-juli iki kula layani yatrane dipendhet malih lan mboten napa. Menika gantung Mas kopi. Nggih. Ayo. Iki anu nak anggitane panjenengane abahku Sukron Suwondo. Iya. Cek dipilih padang kuning apa sesideman? Oh iya. Padang kuning nggih. Apa ngatung padang kuning? Padang kuning. Aku nek abah mau nggih ngene eling biyen iku ana nak waranggana jenenge Nenek. Oh, abah mau nek paling diteri ro glangsing aku. Iya. Monggo. Mas. Nadyan wujud timbang paksi Kaya ngono model. Mono. Akawetan ining pronto ngepet ya efeknya boleh-boleh saja tapi sedikit saja gitu. Tadi kalau bicara nggak ada udah gelai kok. Nah, jadi urane Pak Kuprit maneh Allah. Kateke nggon kok awak ya. Lah iya. alus manis tumrap ati Wah, iki baru. wis suwe nggon kula lono Ketara nak nek swara enak nyampleng iki lho ketara. Makane aku swara enak nak kan operator iki telit kurang enak. Iya. Banyak Mas. Tunggale gek kepyake kendang itu ngepet ngomong itu ya apa ngomong kok cereweti ngono lho. Iya. Maka golek isi podang jenar oh iba bunga hatiku nyanding bisa dadi
kok. Lah iya, apa mengguyu ae. Numpak seperti Ding dong. Lah iya. Iki pamedutane sesepuh imang apa? Lu jalu uji. Jula Juli. Monggo niki Mbah Tasrif diposaken monggo. Monggo Jula Juli diposaken to. Terus ana wong topone sore kayu ilang menyane Bathara Guru kecemplung balong. Wong aku nemu rondo ayu lemu tak delok kok manteleng ae ngrangkul pundakku kakakno sundel bolong. Pungkasane aku melayu ke Jlongo. Ngetir cagake kliru temboke wong aku ngesir anake kenek mbone jongor Bebek Gusti anake rasa mula anak nurut wong tuwa sawase urip no Sedih
bangsa Matur nuwun, Pak. Matur matur nembang nuwun. Nggih. Dateng Bapak Bilar. Nggih, betul karo tumbas kopi iki ya. Nggih. Oh, sampeyan dibalekake. Suarane enak iki. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Rabbi. Rabbil alamin. Kula dumakaken panjang umur, Amin. kathah rejeki. Amin. Kathah tanggapane. Nggih. Pun Kula nggih. nggih lahir tahun 31. Nggih, matur nuwun nggih. Pun 94. Dredeg-dredeg kula. Tuneng meru garwaya. Kidul wetan papaning kutha Angedraya. Ngajunke wong utah kaliro. Jumelyuk wong ali mertopo. Tuneng meru kidul wetan papan kutano. Kok? Lagi kok ana klowung nak? Ana klowung. Ana klowung. Iya. Apa nek ana klowung ngene lho. Ana klowung iki tandane ana widodari mudhun. Oh. Dadi nek ana klowung widodari mudhun. Iya. Ayo nak, ayo. Dilok idek nang taramu. Oh, ana klowung lha tuwek kangen kok jatuh ndoro. Iku pegawan kita.
Bagus digawa yang ayu-ayu nang ora kejamak banyu milih padha kandhang lung-lungan samya padha mentelung kapetik kasuprek ana sangrang tunen ayu Mbak tugel-tugel kok ganti baju kotos-kotos. Wong apa kok bagus sik digawa kabeh. Wong bagus digawa kabeh kok kaya apa kaya dere dewa darat kok darat bagus terus. Tiba wong bagus iku tukake bunder. Ah iya. Ah. Ati ngono. Apa kok? Wong wedok wayu-wayu to. Wis tertarik dia tidak mancing lemas ya. Gak mancing, lah iya. Gawa selendang kak gawa dia. Kalau tuh gak lecet Mas. Kak. Saya selendang iku sing gawe miber. Pira lu kok lu leleng dari kakar mayang, mintarata, mintarati, mintarati, tasnya itu umumnya bidadari ku 70. Lho. Jiro lupat ngonem tuwa lu 10, sular 12, tular 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Wis mo, 70 ngono lho, kok padha bele ganjaran iki lho, kon gak lihat. Lang, titip lang. Oke. 70 dikalikan 4. Piro? 280. Oke. Ngomong apa, Kang? Aku sok sampai semblang ngeren mandi lho. Wong ayu-ayu koyo ngono rek, kepethuk wong bendina ngono rasane gak iso tuwek awake iki. Masa? Iya. Gak putih sasana rambut iki. Aku nek Kang Mas, lati gogor Kang Mas, kaya apa? Ana gandil ditarik kaya ngene. Kaya ngene Mas, ten wanu dalan kakar mayar dari apa? Ora melu deket. Kaya ngono ora ya. Ora. Kan tak ciwit ya canggute. Kok sampe beda-beda kok, sakit-sakit kok. Lah iya. Padahal aku biasa ngono. Di pacar promosi gak iso putih ireng terus. Sopo kok? Eling Pak Dibari aku tadi. Wah, moyo ibaling iki. Ketor. Lah Pak
adek koyo apa ya iku ya ngono sapangane. Aku apa lho adek lho apa adek koyo apa. Kamas patri. Enggak kamas kula. Mandhap saking kayangan. Boten dipun gubris kalian pegawan ciptoning saknalika pitadan Buddha dhateng tapan Mistraga wangsul dhateng kayangan Suralaya. Sing arep lelem dari burine ndangak yo. Gagar wayang nek gak salah. Kang Mas, kuaturi kubur. Aja kena kalau betul kok ngantuk ngantuk. Kang Mas mosok gak eling nalika semono. Mosok gak eling. Lho mo, masa gak ingat mo? Zaman dulu mo. Mo. Sapa labane? Krungu suarane gak ketok rupane. Ciuman be. Kaya apa? Aku nek ngono ku lho. Eling iki biyen, Pak. Aku iki padhewe bari ku gampang. Terus dicatet lakon esuk burane rokok ngono lho. Rokok. Aduh. Lah pokok ngene ku. Lah kok kene kepegel meleset. Sampai meleset kiniran-kiniran mah. Oh alah. Makane ngene iki wis pira-pira. Wis pira. Bola Gusti Allah. Sampai anu kok bae kok. Mati porun bayu ya gak gelem apa kate tak tembangi. Gak gitu gak gelem. Bali kan kaya apa betul. Bali. Kawulaning bangsane patut lemabang bletuk lemah wungkul tinggal sinandung mawur cepet tekan kula samya kawulaning
Ondrak magunung ing suwala kita dalem campung ing rahayu moyo sudah. Naga ngakak telengati naga poso lati sabda mandi sabdaku mandi suaraku. Ela ah. Pendito. Kok nganti sapa gone Gunung Indrakira apa karmu? Apa karmu gaman kontek sane kabeh? Kacarita ngertos sicut sejatosipun ing ngriku ngadepi dhateng Brahmana ingkang sampun wonten ngarsanipun sang iku. Sugi kendel kuwalancang berkuane manpuani gugurna kanane anggon kutapa. Pendhita sapa? Ya aku kang aran Begawan Ciptaning. Kang tapa ana nggone Guwa Mintaraga. Ya iku Begawan Mintarasmi. Ciptaning lah bali ya kon Kak Sumur parang aku Begawan Dewa Kusuma. Dewa Kusuma kok nganggo ana asmane Dewa. Iya, mbok kepara jenengan. Tekamu kok nganti wani ngongkon aku wal saka abang Topo. Ngene, wong Topo kok nggawa gaman. Lah iki. Topo ya apa iki Kak? Tegese gak sampe tekan bono niat. Nek sampe tekan bono niat loro karo tekan sendati aja kok loro mati dilabui. Iku nek kepin nyuwargakno awake dhewe. Badan lan wadake. Aku duduk iku sing tak suwun samiku. Sing tak jaluk iki besok muga-muga bisa unggul. Anggonku nata dulur, anggonku nata kawula, anggonku nata kabeh kahanan kawula cilik apa dene. Oh, mangkono. Ya, tak pinangkani tapi nek kon iso badhe cangkrim aku takon. Takon apa? Iku pitakonku telu. Ana pitakon telu. Ana pitakon telu, ngerti ya? Ana sing darane wong tapa? Dat sifat asma. Dat sifat asma. Artine wong Brahmana kon pendeta mesti ngerti. Dat iku sak temene cipta. Dat iku sak temene cipta. Mangkane tembung pangunen-unen cipta daya dadi. Dadi wong nyipta iku nek gak direwangi, gak
dayani gak dipasani gak terkosoni dadi teko ndi. Pani. Kabeh rokok. Waduh kok jumati. Iku sing jarane dadya. Nomor loro sifat. Sifat iku wujud. Wujud apa jenenge sifat? Iya. Asma jeneng. Lah, makane yen wis sinebut Begawan ciptaning iku sing jenenge asma kumpule dat sifat asma di bareng papat apengal sing tegese papan panggonan. Ngerti sak temene Begawan tewu sok wigar Bathara Raja Begawan ciptaning Baljati wigar para Pandhawa Raden Janaka. Setitik terus ngati danyang jaya suta kaleksanan suta danang jaya. Kita kasih kadilan kita kasih Janaka iku sembah sungkem kula kunjuk wonten sahandaping kepada. Ya sila apa? Paitul pai para kakitampanane Janaka. Nuning nggih Kurawalan pamudinipun. Ingkang dipun titah paduka, boten atinipun wonten. Mangkene. Guru putra. Ya Begawan ciptaning kayangan Suralaya iku rusak, ya. Kayangan Suralaya rusak tebing Ratu Buta. Ratu raksasa saking pundi? Ratu raksasa saka negara Himantaka kang dijuluk Sang Prabu Niwatakaca ya Prabu Lirbita nalika lair. Mripate ciri titik diganti kota. Makane Nita Kaca. Oh, Nita Kaca. Lah, kersanipun utawi kang dipun maksud kok ngantos ngrisak dhateng kayangan Juwan Betari Suprapa. Ae kamangka tembung pangunan-unen. Kabeh ku ana tatanane, kabeh ana silsilahe. Lah ditunjuk yang padha asit kaya apa? Kabeh ku ana silsilah jane satriya karane kudu putri. Inggih. Bathara Betari Widatara Widatari aksara Aksari ra iki. Lalu buta. Wong buta kok kayuna Widatari ra iki liwat dalan teko iki. Masih kon oleh gak ketemu. Tuku kono dalane. Iku lho. Jenenge
kula diutus marang Pandhawa Jagat Kyai Permadi Bathara Guru supaya nyuwun tulung marang Raden Janaka sing petapan yanggane Gunung Indrakila. Oh mekaten. Nggih. Nek ngaten. Ayo Punggalang Suralaya. Mangke kula tututi kula tak ngajak Semar Pak. Ya, nek tak anti ngene kayangan Suralaya ya nyopet golongane ya apa Prabu Rewata Kaca gawe rusak kayangan iki. Ana apa Kakang Semar? Apa, Kang? Ana ing kemana, Mang? Buta kok. Apa nyudang-nyudang mamuk apa perkarane? Gone ndi Kakang Semar? Enten. Nek ngono ayo tudono sak marine iku ayo nang gone kayangan Suralaya. Nggih, Bapak. Makale Pak kok hasusan. Apa sih jukruki gomuk-gomuk iki? Lah iya, wong buta. Ya pun dibuta sembarang. Ya mebut lung. Karo nek aku sapa iku? Lah iya. Lah iku masuk buta. Lah apa buta? Ndi Kakang Semar? Lah iki napa lah iki buta lah. Kakang Semar. Lah niku buta niku nunjangi kaya ngoten niku. Napa mboten buta? Wong prasaku duduk buta. Lah napa? Duduk punceling ngono kok. Mandi sabdane Begawan ciptaning ingkang sampun nggih menika kula nyudangi dhateng gunung sing diarani Mamangkara Padyabalaning Prabu Niwata Kaca. Mandi sabdane icare Mamangkara wujud celeng tak bisa bicara.
Kakang Semar celeng yaiku nyeruduki nggone gawe gandik-gandik gawe sudung-sudung celeng nek gawe sudung jenenge sudung omahe celeng iya delok lu guteh koyo seksana besok sak kuat tengene Gunung Indrakila tak jenenge desa Guthean cagat neseni sampai pateni celeng niku nek gak sampe pateni pisan ngrusak tebu nggih kejaba ngrusak tebu ngrusak tanduran ngrusak pari-pari ya apa Kakang Semar nggih nek ngono tak sipaten dulu mati mergo aku gak ro jawane Kiratmojo aku modho ana celeng tak sipate ya nek tak sipat celeng mati karo jawane aku sing Raden Thank you.
prawane wong tinjo moyo sesatan kelongko demo Satrio bagus sapa kang dadi nawamu wong aku njukuk hakku kok kon enggak sedeng aku ya njukuk hakku apa hakmu Deleng iki mau aku sing maser dadi nang pati. Oh, gak iso awur-bawar jenenge dolan. Pasarku mancuk gore celeng iki. Ya aku sing gawe pati celeng nang aku. Aku nek ngono royoanku. Oh, kan ngakonku ganggu kurang ajar kok iki. Oh. Ingkang sampun dipun ajarkan Raden Janaka sak temene wong ancen ing Rekodaya ngirina minteri. Kang aran Bambang jeneng Cantika ya Kintaka Rupa. Bambang Kintaka Rupa ya Kirat Rupa. Sak temene Wigar Bathara Guru nyungkem Raden Janaka. Kelempang gersira sawara wara Sri Kanthi menentang Kandewa Om wilahing awigena mastuma sidang kita kasuyugane ulun Ger anakku Janaka Ikulun
Sembah sungkem kula kunjuk wonten sandhaping pepodo. Iya, banget panerima ulun. Pangestu ulun para gaget tampan ana nggih. Puniki gorawalan pambunipun Kang Puter. Romoh pikulun. Ngerti ya, Mas? Sak temene ulun wis ngerti. Piramu duwe karep nggih. Ya. Nek kaya mangkono ya. Ayo nang Suralaya. Nek pancen kon bisa mundurno. Cilike mundurno gedene perjaya to ngilangi klipet kayangan Suralaya kang aran Prabu Niwata saking negari pundi. Saka nggone negara Himu Himantaka Uger alon dhisik sak temene ayo padha ditata ayo padha sing bener ayo nang Suralaya dhisik nggih nestaken dawuh Kakang Semar nggih kula nyono Bagong nggih Rianten ayo munggah kanggone kayangan Suralaya